Jiret. Oh iya. Kejiret itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama siapa ini? Pak Nur. Pak Nuryanto. Pak Nuryanto, Pak Brengos. Di Dusun Manggesari, Desa Bocek. Sedang berujul. Nah, sapinya dapat apa iki? Makan Pak Ijuan. Dapat Kolonjono. oleh rezeki nggak menduga-duga ini apa ya? Rezeki nyong-nyong. Oh, jene empuh winane ya talek. Mlebu berau. Lebu dah. Nah, ini sapinya Pak Nur ini jenis Jawa iki ya, Pak Nur ya. Ya sapi anu Pak blekonan iki. Blekon ya. Blekon. Ana pira ya sapine Dek Omah? Sing gede-gede telu, mbane loro. Sing kena digawe. Telu. Oh. Gantian. Tapi gelem ae dipasangno Mas Yono telu iku. Yo, gentenan kok sitok nganggo. Oh. Nah, iki brujule anyar rek. Yo, Buntutane anyar. anyar. Brujul mulai 1.500, Pak. Heeh. Sampai 150. oh. Berarti sik enom ya Riko ben. Murung pola kuwi wis kait nyekel sapi. Oh. Nang sawah si anu iki 3.000 iki. Oh. Riko ya iso nyingkal sawah. Oh, aku biyen nang pendem apa karpote pendem cari. Oh. Mau aku ya. Wis bawa aku tok budale jam 4:30 berangkat wis. Waduh iya wong adoh. Waduh are. Tapi wong-wong glugur ku nang besuk barangnya biyen ya. Waduh iya, Lek boro. Bapakne saya ulo lek cerita. Iya, golane kan sukar barang biyen. Ya. Ori kok wingi ndek kulone ndek sebrange Pak Usman ya Pak Kat. Iya, sanding anu. Sanding Cak Pandi. Ki dulu curah iku. Oh, Pak Pandi sing. Iya, tegale ndek kono ta. Oh. Lah kok aku tok no ndek kono. Lah, itu saya udah hampir sebulan ini. Waduh lebih ta Pak brujul iki Yan. Nyari Cak Nur ini loh, nyari sampean ini hampir sebulan saya. Baru ketemu sekarang. Ini di Dusun Manggesari, Desa Bocek. Satu desa dengan Suki Turang. Ini pedot oyot ya Cak Nur ya? Iki sanu Pak, iki nglawai iki. Oh, nglawai. Nglawai papane jeruk iki. Oh, heeh. Kok kari numpuk manual ya? Iya wis. Sapi blegon. Blegonan Pak iki. Sapinya ada 5 yo. Ya 5 empeng. Oh. Iku gak ono sing meteng yo. Meteng ta Pak iki wis 9 bulan. Oh, sing kiri kuah. Kiwa iki Oh. 9 bulan saiki ta Yan. Meh yo. Ya meh babaran iki kurang sebulan. Makane Riko kok mesam-mesem ae. Lah kate bati, Pak. Kate bati ta Pak. Oh. Lagi nyambut gawe kok sregep lah ate bati, Pak. Duh. Sregep ora to prei ngate antri iki kene nek sapi. Iya ya. Nek sapi aku jan ora tau ngaso rek. Kari mek loro yo. Mek loro tok iki. Wah, jamune aja telat cak arek iki. Iya, jamune kopi karo ndok. Saaken. Ber. Ber. Lek wonge jamune apa wonge? Wonge ya. Ya, Ngono ta jamune ndok mah. anggur merah yo. Herbal ta Pak? Botol herbal apa mah? Herbal. Oh. Herbal ono. Herbal, Pak. Langge. Wau kula nyampe griyane wau. Mari kene omah ya. Siap.
kok jamu-jamu kok nyepak nek kono herbal. Mari pau kari kita kari anu ngegot. Oh, iki mari ta? Mari ya yang Oh. karo wingi. Mari ya pindah wis pindah maneh. Pindah nandi? Jembung kok lek gak salah nang watu kono sane watu talang. Oh, seberange wong-wong ya. Heeh. Ngene iki lecek kono. Iya. Nah, ini tekniknya harus tingkat tinggi nih. Karena nyingkal di kebun jeruk. Nah, bagaimana jeruk, caranya nggak kena? Pohon jeruk Pak iki. Kena dikit-dikit ya biasa. Pedot le Pak yo te le. Iki ya. Iya. Nah, apa dot sing kene? Kepacul kok kebrojol lah. Brudul yo te. Sing kiri kene lho. Saurin awor saikul lah, saikul ya. Hah? Urin sawo, Azurin. asurin. Heeh. Iya iki. Ya wingenane bareng pasai barang terakhir Oh. aku video. Heeh. Ini sudah mau finishing, udah hampir selesai nih. Nanti saya mau ke rumahnya beliau sekaligus mereview kandangnya beliau. Tadi saya udah lihat kandangnya. Iya lah, embong banyu kok amber. Nah, ini Kono udah Pak, iki mentok. kari ngegot iki. Tinggal bikin got. Metan ono Pak. Oh, pindah nang kono. Kene yo anu ngegot iki sih. Oh, joko kene. Balik pindo lah, Heeh. ronggot. Nah, ini bikin got ini. Waduh, Bu. Lah kula nembe. Dek sope turang wau mangane. Lah kula sing nyukani sarapan kuata ya, Bu. Wis bolone akeh wis. Lah tasik warung ta. Nah, ini juragannya ini ya. Ini Juragan yo. Bu Bos. Oh, ini Bu Bosnya. Bu Bos malu ini masuk video. Iya, juragannya Lagi. saya. Bu Bos. Halo, Bu Bos. Loh. Halo, Bu Bos. Bu Bos gak mau menampakkan WO, juga teko iringan Oh, Bu teko Bos. iringan, Macul jargane wedok. Nah, ini Bu Bos merapikan ini, habis dibelujul sama Bu Bos dirapikan, hasilnya seperti ini. Nah, kalau saya yang nyangkul kayak Bu Bos selesai dengke. Nah, ini Ora orang tahu ya. ora kulino, Pak. Heeh. Nah, ini. Nah. Lu sinten namine? Riana. Nah, ini Bu Riana. Bukan Rehana ya, kalau Rehana Riana. lagu Banyuwangi. Nah. Ini Bu Bosnya namanya Bu Rihana. Nah, ini saya ikuti bokong semoknya. Para iki perawan apa janda ya, Nur? Yo perawan ta payu sing kiwa iki. Lah wis rondo ya ora dibojo. Ini udah beranak. Beranak berapa kali? 2 kali. Oh, 2 kali kok. Nah, matur suwun ya, Nur. Oh, nggih nggih. Demikian sahabat Kanyawala, video kali ini bersama Cak Nuryanto yo. Yo, Bersama Cak Nuryanto.
Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Rahayu Sagung Dumadi. Halo. Ah.